Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin al-Muhtadi wa 'ala alihi wa ashabihi al-ahya. Allahumma ja'alna min al-tawabina wa ja'alna min al-dhakirina lahu kasira. Allahumma inni ghalabtu nafsan dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du. Dumateng para ali para kiai sadhil lan ugi mubaligh para ikhwan akhwat lan khususipun jamaah riyadhah lan ugi khusus dumateng bapak jekas riyadha sekeluarga, monggo langkung rumiyin kula panjenengan sami ngaturaken syukur wonten mersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi syukur niki netepi taat sekaligus dengan maring waline Allah. Amin. Lan ugi diakoni muride Kanjeng Syekh. Amin. Ingkang raos tengah saking kemuliaane Gusti Allah ngangkat dateng Kanjeng Syekh. Dipun tawaraken jaluk apa-apae panti kabul. Amin. Sehingga napa mawon sing diaturke Allah kala wau, mugi-mugi kula panjenengan kanthi wasilah dipun ijabahi, dipun ijabahi lan diakoni muridé. Amin. Shalawat utawi salam kita aturaken dhateng pepundhé Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamat. Ngingi sebagian napa sing kula panjenengan wau yakini. Sebab wonten setunggaling dawuh ngendikane pun Kanjeng Syekh Seiriama dateng wonten setunggaling pengakuan wau ingkang kula panjenengan sedaya pirengaken merupakan penjalukan sing dipun suwun dening Kanjeng Syekh boten rekayasa, boten reka-reka, sing aneh-aneh boten, sehingga sampai dijawab kemuliaane Kanjeng Syekh niku dipun sebar ngucap namine Kanjeng Syekh niku digandengaken ibarat kaya oleh wong nyebut asmane Allah. Maksudnya napa niki? Boten berarti dalam arti mensejajarkan, boten. Kemuliaane Gusti Allah ngangkat ning Kanjeng Syekh niku wau setingkat dengan Ismul Azam, jeneng kang diagungaken, dimulyakaken. Sehingga para ulama-ulama salaf niku nalika manakib oleh ngangkat derajat Kanjeng Syekh dasar kala wau, nek wong maca manakib niku kelingan napa sing diaturaken, sehingga awrote utawi wiride La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah syakul qadir wa liullah. Itu digandeng, digandeng sehingga jeneng asma sing pasukan Ismul Azam niku ulama-ulama ahli hakikat sampai nalikane wong sing oleh wujud demene niku kaya niku. Lah niki memang penyuwune Kanjeng Syekh dikabul. Kan dikabule dening Gusti Allah taala, memang janjine Quran ud'uni astajib lakum. Lah setingkat orang yang dalam Al-Qur'an wau ngendikane Allah boten nulayani napa sing diaturke panjenengane Kanjeng Syekh. Sebab kan jaluk maring nyong engko tak ijabahi, artine ud'uni astajib lakum, donga. Lah niki tingkatan sing kaya niku siji janjine Allah supaya jangan kacau kaya niku. Qur'ane memang wis kaya niku. Lah wong sing kaya niku wau tingkatane didukung ning hadits kursi wa ana ma'ahu idza dzakaroni.
ngendikane Allah ning hadits kursi wa ana lan ingsun Allah wa ana ma'ahu ma'ahu niku wong sing oleh bareng hune karo Allah. Artinya wong sing kaya ngapa sing ma'ahu sing bersama Allah idza dzakaroni nalikane wong mau sing selalu eling. Jadi boten nate kelalen sedetik pun boten nate. Jadi di mana saja dia itu selalu ingat kepada Allah. Niku sakwise piyambake niku menjadikan orang yang selalu untuk berzikir ismudah. Jadi zikir nang ati sampai wilayah pitung latifah niku zikir ismudah terus mawon. Oh, saiki gambarane kaya naik niku kula panjenengan sing kira-kira saben waktu mesti kelingan sing kula takek-taken kelingan apa nyong tak. Mulai ngising nih gue si kelingan lagi jogong aja kelingan apa nih gue si kadang-kadang nang tiba kelingan terus utang niki maksudnya gue ilmu genana pengertian sebab niki juga kita berlaku pada kita mulai jamu yo kau jamu siapa ya nyong aja ngomong kayak apa salahin nangin di kita jadi niko yo niku niki supaya aja nganti wong kebodohan agama menjadikan kesesatan aja. Jadi kita itu nene ngale Quran berlaku bukan orang per orang, tapi siapapun. Sing makom dudu nabi dudu rasul seperti aulia nang Qurane niku ngendikane Allah ngeten. Inna aulia Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Pangkat wong sing dianggap wali Allah maknane kekasih. Dimelasi kaya niku. Dadi ora tau sewot maring wali, lah nyempen tak pol mulai sampean disewoti Allah apa dimelasi. Niki, dadine doane nang suratul Fatihah, ketika kita salat selalu diminta ihdina shiratal mustaqim. Kaya shiratal mustaqim wis sepira. Wujude jejuk ing dalam apane akidah tauhide. Jejuk ing dalam apa yang ngawulan yang maring Allah niku lah sing wis dipun suwun kula panjenengan. Tapi kira-kira ngel dinasa pun waktu tiga wa surat Fatihah bobote sepira sehingga minimal kula panjenengan wong sing jerone anak imane ketika sholat merasa menghadap kepada Allah seki lagi sholat gugup apa menghadap kepada Allah yang takut bis. Niki lan gambarna masalah wau tentang karomai kanjeng saya entuk gelar ismul a'zam. Nah, bulan itu kudu dipahami. Nah, yen kula panjenengan wis kaya niku raos saya tambah yakin, engko tambah ma'abai tambah sebab dasar ilmu. Ya ora dielmoni ngawat kula kan akhire ingkar. Apa? Jong saya manusa. Lah akhire ngomong kaya kowe. Nah, sehingga orang-orang yang mendapat kebuka hatinya, wow, wong sing dipilih mau sebab Allah Taala nalikane nuduhaken wong sing kaya niku pan ngatokna maring wong liya niku lah sing pun sebab wali masyhur. Sebab ana wali oleh titel wali tapi dirahasiakna namine wali masyhur. Mulanya jadi kira diantara sekian ada wali. Amin. Tapi tidak asyakna katanya wong umum. Kaya wong gatap ini ki wali. Niku kadang-kadang itulah istilah aulia. Memang ana loro sing terkenal ana si tidak asyakna ana. Lah niku kula gambarakan. Kira-kira polisi intel niku biasanya nganggo jam dangines mboten. Mboten, tapi ke polisi kira-kira penjenengan ada polisi dari intel ke wali yang kaya kowe anak intel le kira-kira anak boleh kesin dari intel yang wali. Amin. Lego jadi polisi jabatan ada tapi tinggal jabatannya bahkan tinggal malah kadang-kadang rambutnya gondrong bulannya kaya kan rambut gondrong polisi be gondrong aja dingin kaya kowe bang sama yang duduk polisi kita gondrong polisi kayak ada maksud gue nyamar lah sampai banyak marah apa
pun kaya ni ilmiah lah aja ngawak tiru-tiru tok. Wana wong karo katok suwek tunggu tiru katok suwek kopi meniki. Apa ana wong tuwa nganggo katok suwek? Mujud dudumane ora do katok mujud dio suwek suwek. Lah wong sore mujud rodal-rodal roti jae cukup prim. Wis kaya apa wong lanang tindikan. Niku kabeh nek kula panjenengan raosaken kejiwaan pengaruhe. Tak mulane kula panjenengan wau ing dalam setengah riwayat niki nek kula panggambaraken kayong angele nemen wajar kaya niku. Kaya mau jamane Kanjeng Syekh ana wong kaya kula sampean murid lah jaluk duwe anak ya kowe wajar kaya niku. Tapi kapan wis jaluk ditulungi tole diijabahi niku aja kaderan wis lakoni kuwi aja aja kaya kowe kudu bersyukur. Lagi ajarannya memang kaya niku. Sebab yen ana wong kepengin tole lakon panjenengan kepenginane mau oleh Allah taala paringi siji loro ora dijaluk tapi diwehi kesenengan waras. Amin. Sampeyan ngger tau njaluk waras anger waras? Amin. Jujur nyong takon nggih. Sampeyan anger waras tau njaluk waras belum? Amin. Njaluk waras jam sumpeng kok. Amin. Omong apa potongane ya kaya. Niki kula ngomong maksudnya apa hubungan karo tauhid? Sebabnya kita boten merasa diwehi waras. Sehingga lupa kepada yang memberi waras, sehingga kelalen warase. Jadi kemutan waras dan sum, bener beli kayaknya mau apa? Angger salah telinga nak, bener? Ya bener berarti ngelakoni sampai. Ayah gue. Lain lagi, begitu juga kalau panjenengan ngerasa dia duit, kira-kira kapan ngerasa wong maring duit penting? Yang tak kondem dia duit apa dia murah? Muka-muka orang dia duit. Jadi kerasa orang ada duit. Bayang ini kok orang ada duit, gak rasa ada duit. Orang kerasa rezeki ini Allah. Ini keseledai. Yang ilmu ini kok. Ini kok. Ini ilmu. Mulanya nopo mawon singgolo panjangan pesan datang Kanjeng Syekh. Reka-reka orang jaluk tapi kepengin oleh ridhone Allah wujudnya dipun sebat sing oleh kalau wau namanya Ismul Azam. Nah, kemuliaan inilah sing diberikan Allah kepada Sultanul Aulia. Nah, yen wis kaya niku wau setingkat makome cara nang ilmiah utawi elmune, ki ing dalem roe sing angkat Allah. Sinten sing kaya niku? Ningali teng Al-Qur'anul Karim, wau kula singgung aturaken kula waosaken. Inna awliya Allah ila khaufun alaihim walahum yahzanun. Sak temene wong sing dadi awliya Allah duduk awliya usyaiton duduk yang kepengin dadi wali ning setan tak gampang. Piman sih dadi wali gampang? Nurut setan wis kudu dadi wali ning setan. Mulane arane wali usyait. Tapi yang kepengin dadi wali Allah nurut Quran, nurut Allah. Wis kudu dadi wali Allah. Amin. Iki janjine teng Quran koyo niku. Sinten wong sing dadi aulia niku wau cirine perbuatan tingkah lakune la khaufun alaihim wala hum yahzanun ora tau wedi ora tau susah. Lah nyong takon perkara loro kira-kira sampean nglakone beri wedi beli singgal dina. Ayo suwe temen jawab ya angel. Nomor loro susah nyong pantakon. Sampeyan sih susah beli sih. Apa wedi susah? Numpang takon, gelem susah beli. Jawabe pripen? Mboten, kamu sing kaya kowe. Dadi ora tau gelem susah. Lagi karena imane wujud niki ora tau susah, ora tau wedi, wedi mlarat ya ora wedi neraka bae ora. Lah terus tak terusna bukan sampean cepet dari terima. Neraka beli wedi. Lah neraka makhluk kok wedi kepripe? Yang pantako neraka jadi sampean panas mboten? Panas. Terus sing jaga neraka siapa? Malaikat. Manjing metu ning neraka adem. Sampean weruh sing jaga bumi.
Sing dibuhi siapa? Tapi malah nang buen malah oleh gaji siapa? Wis gampang kok ya dalil. Mau nyong ora nang buhe ngobrol. Wong malah dipegawe, nek nganggo metu buhe. Malah nyekel kuncine lawange Bu. Wis. Nika aja kiri-kiri mulane kudu cerdas. Kenapa nakut neraka? Wong neraka ana sing duwe. Sing diwedeni sing duwe neraka kuwe. Niku. Mulane niku lho panjenengan ilmiah niku nang ilmu tasawuf janjane mau tepat la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Hanya Allah yang ditakuti. Noh, pun. Sang tengriku pun sebat, siapa itu orang yang jadi aulia alladzina amanu? Siji wong-wong sing do ngaku iman. Lah niki panjenengan pengisian pengakuan sudah dilaksanakan sesuai perintah Rasul. Lakinu mautakum. Kita sudah talqin. Niki tak buka ilmu nih. Jadi mboten usah canggung panjenengan. Jadi nek kulupan tidak berlebih-lebihan sebab panjenengan wis belajar talqin. Gurune mursyide sahih sanade tekan Kanjeng Nabi. Berarti cara ulama tarekat dipun sebut tarekatun nabi. Tarekate Kanjeng Nabi. Cara ulama tarekat niku nyebut tarekat mu'tabaro sing silsilah sanade gurune maring tekan Kanjeng Nabi. Sehingga sampai akhir zaman niku tetap ada yang namanya mursyid. Mursyid itu ruhnya bersambung. Anak candelane formal niku. Sanade formal disaksikan oleh Rasul niku. Dadi silsilah wong tarekat, guru tarekat kowe ora sembarangan. Tapi yang mau maca kitab syariat boten. Nukil-nukil kol-kol-kolato. Nang kitab piye wis. Niku. Niku bedane teng mriku. Mulane ada spesifik ilmu di bidang toriko. Wong dadi mursyid ora sah yen pengakuane ora sahih. Mulane harus syaratnya cara ulama-ulama toriko harus ada formal penyerahan dia untuk mengajarkan sebagai ajaran toriko yang benar. Gurune kudu bener. Yen langkah tertulis kudu ana wong sik saksine mau sodik jujur. Nah, wis kaya niku sehat akale, sehat lah niki fisike niku nggo saksi yen langkah tertulis sebagai mursyid. Niku aturane wonten. Niku memang ulama-ulama niku nek membahas ilmu mboten sebatas sing gede-gede, sing cilik-cilik mawon niku kadang-kadang nang basul masail ulama-ulama orang ahli tarekat nek istilah muktamar niku wae. Mulane kula panjenengan sami wau siji bersyukur. Lah wis kaya niku teng Qur'ane bagi kula panjenengan wau syukure wis ketemu. Cara iku niku wong diusekaken ketarik fataha alai babu dzikri. Lah kowe wong wis kecatet niku wong. Wong kapan diweruna maring mursyid tole talqin kowe cara wong-wong ulama tareka. Dawe ngeten. Wong mau arof tahum kenal. Sawise kenal menjadikan wong mau akhbab tuhum demen. Sawise demen menjadi wa ashabuhum sahib. Acaraket. Artine ora tukan uripe tok besok nang alam barzah pun, nang alam akhirat pun menjadi sahib. Amin. Dene wis koyo niku ditakok kenapa pantes jeneng Kanjeng Syekh wong murid. Mulane Kanjeng Syekh niku daftare ana. Waktu mlebu ning neraka ketemu karo malaikat. Amin. Malaikat takon. Malaikat Malik nyong pantakon, muride nyong ana beli sinang kene. Iya. Daftare buka. Wis ana wis duwe. Ku dokumene ana. Oh, mboten enten. Alhamdulillah. Wis sampeyan aja kiri-kiri bingung. Dadine kaya kemoni langka tolit ditakokakan sebab sing diakoni murid wong sing ditalkin torekote sedangkan kalekan tarkin torekot niku sing ditalkin kalimatul iman tauhid la ilallah wujude wong ana imane niku kedah serarate wong sing ditalkin torekot wong sing ana iman pengakuannya ngucapke syahadat lah niku lah wong sing ditalkin
dikuatkan pengakuannya syahadah itu dibuktikan. Cara teori ini ilmu yang torepot ngaku iman kowe ora cukup syahadatmu capek, tapi telu kudu kumpul. Siji, oleh ngaku iman iku iqrar, diucapna iqraru bil lisan. Nomor loro tasdiku bil janan, benerakan yang hati. Jadi orang sebatas saya bersaksi toh atine kosong ora. Benerakan berarti kudu ditalki. Oyo niku tasdiku. Benerakan yang hati berarti hati men membenarkan diisi jero nek kalimat la ilaha orang mung cangkeme. Nomor telune af'alu bil arkan. Wujud pengakuan dibuktekna pegawean apa? Makna dari syahadah. Boten enten oleh kesaksiane wong mau terhadap Allah, tidak ada pangeran sing disembah kecuali Allah. Berarti bukti kudu kula panjenengan nyembah jaliane. Oyo niku. Sampai nang ilmu torekot perkara sing delenge sepele baik nuruti hawa nafsu dadi pangerane. Wow, Quran. Coba panjenengan sering kulong aturakan Qurane. Wong katone ta ya gamisan wis pokoke kalungane kasbe macam-macam. Ki katone potongane kan potongan wong Islam. Tapi mboten niku. Wong mau wis telumpamane kaya kuwe baik. Dole wonge ora sembahyang apa kem ora kaya. Mulane Allah Taala dawuh, "Afara aida manita faida hawa." Delengen kae wong sing oleh ngaku pangerane Allah tapi ngakune nuruti hawa. Nuruti apane ketaatane manute. Dadi nek hawa ora bombong ya ora nurut. Lagi anjok mene kulang ngoreksi, kira-kira panjenengan anggar nurut maring Allah bombong beli sih? Temenan, apa kepaksaan? Paksaan. Siji, apa wis seneng nurut maring Allah? Niku koyo niku. Dadi urute wa hub meniku ana hub maring sing wong khas lan hub demene wong am. Tingkatan demen ana demene wong tingkat wong umum, ana demene maring wong sing spesifik khusus. Lah sampean demene maring wong khusus apa wong sing wong umum? Angger ora mangan ngle, angger susah sewo. Lagi demene sampean demen dan lagi netepi hawa. Lagi demene umum. Sing wilayah roe niku alamul mulki, sing dirasak namung kuwe toh. Lah mulane sering aneh-aneh ngger sampean oleh torepot wis nunggak. Dadi kok bisa keluargane kaget para melu torepot kaya sejen. Ora tau turu. Nyong tinggal melek. Anak sing wong wadon kaya kowe, wadon ning kula. Tapi kula pan jawab primen ya. Ya. Anak mung suara satak kuding wong bojone sampean wong mung nyong keng ngomong kira-kira sampean nang sing kraya ya mringis-mringis. Kowe kaya kowe. Sebab apa? Ya niku wae anger awan anane turu dan nang omah sing omah tari ato balik cepet sepure nang omah turu. Disawang ning sing wae itu dari ning beli gara-gara riat. Ya nyong bingung ya kepremen ya. Zaman kudu bisa ngladeni iki dadi tak omong ngene. Ayo. Sebab ana wali sing kaya ngliwati kaya sampean bojone sih. Siapa? Syekh Ahmad Tanji. Kowe kaya wong umum panjenengan. Lah wali loro kayu sebabe bojone rem. Kowe kaya kowe lah sampean duwite gedene nggo nyatu loro kayu ngalas bleh. Ya enak sampean lho. Cara ekonomi sampean ora. Syekh Ahmad Tanji nggo nafakai bojone ning alas loro kayu. Bu, Syekh Ahmad Tanji mangkata sok balik sore suatu wis kaya kowe gurune Samad Kanji ya ngomong namine Syekh Ishaq Al-Maghribi kon wis diangkat wali dening Kanjeng Syekh ora pantes kon urang tapi bojone kula rewel Syekh ya niku lah wis dadi niku nggo nutupi bojo aya kowe mulane kepengin dadi wali sempurna kaya Samad Kanji. Amin. Kaya niku. Ya, pun
barang niku wau si Ahmad Kanji jawabe pun koyok niku nggo nutupi fitnah bojone men aja protes wis kaya kowe bae sing wadon jarang diturone mbune ngapa kowe kowe nganti dibuka nang ngarepe kula wis rasa ngacung lakane sih barang wis cerita koyok niku piyambake niku wau kadang-kadang niku si Ahmad Kanji merasa wis balik tapi si Ahmad Kanji ora bisa ngladeni bojone mulane tiru kaya si Ahmad Kanji soal duit mangkat ning kalas barang wis koyok niku jebule wis prakat payune ditaleni yen saiki sampe loro kaya ngene motor disunggih dadi ora nggawa pit ora apa pikul maksud. Lah niku wis kaya niku kumpul ditaleni jebule ana wong teka gagian ngreok didhawa. Alhamdulillah, mbo sapa wonge ora kenal dipikul dene wong anjok ngomop. Si Ahmad Kanjine balik dingin, darane balik dingin ora oleh kayu. Di kayune, Pak. Wong iki sing senggong kok ora ana sing gawa kena. Iya, sapa? Sing ora ngerti ora kenal ya. Nyumpan takon, kira-kira sampai nanggar orang kenal, sampai kudu ngerti ke siapa kaya. Laniku barang wis koyok niki riwayat sing koyok niku pinten-pinten wonten kitabab sing khawarikul adat nulayani adat niku pirang-pirang. Lah mulane nek wis koyok niku wujude Syekh Ahmad Kanji orang mandek tetep. Barang suatu saat kayune pragat lah ngasih digoleti anak bisikan wis balik kayune nang omah akhire kaya kok rasa goleti kayu kayune njuk dhewe lah saiki aja kayu sing teka duite yang cukup nanti apa mustahil ora pertama wilayah kaya Syekh Ahmad Kanji kaya kulo sampean niku wilayah nggawa prak barang wis kedua kuat maning nahan makomeng dikir mangkot imane munggah weru-weru ora nebang tapi anjo ya barang wis kaya kowe suwe-suwe ora usah ngayu malah duite numpuk si kepri tingkat-tingkat lah nyong sampe aja kiri-kiri iri mulane dikir aja kiri dengan tuh yang kepri wah niku Riyadho bediwate sikur 40 dina jarene kula Riyadho ora mung 40 dina nang omah ya tetep dikira telung ngewu minim tobat ya tetep udang nang beduk-duk ya ora sangat kanji ora bisa kok syaratte gawang sithik ikhlas ya niki antara lain lah makom sing dipun terima dening Kanjeng Syekh saking ngersane Allah direkol pondasi dari Kanjeng Nabi. Niki. Lha yen kula panjenengan wis kaya niku guru wis ngrekomendasi, wah wis. Pun. Niki cara etis etikane adabe wong nampa rekod kok kaya niku. Nah, mulane nek kula panjenengan wau dawam sitki ikhlas ajeg niku wasilae maring manakib aja nganti mantep. Insyaallah disawang disorot aja kira Kanjeng Syekh ora rawuh. Mung makome panjenengan raweng roh niku kula panjenengan bener-bener menurut makom. Kaya niku. Makom. Pangkat roe kaya niku. Yen wis sejajar engko jagongan bareng, durung sejajar mung roe tok. Bukan ora kuat ditemoni engko kandha nyumi ketemu Kanjeng Syekh primen. Padahal kue setan, burung kuat. Nah, mulanya aja kiri-kiri suudon. Apa maning orang ngandel, ruwe Kanjeng Syekh niku enten riwayat. Bulan puasa niku muridnya kepengen dirawi memen buka bareng. Lha kue ceritane nang riwayat murid 70 ngaturi gon buka nang daleme muride. Begitu kak pengawasan rawuh ning majelis taklime Kanjeng Syekh ngomong alhamdulillah Kanjeng Syekh rawuh takon buka ngawuh kon ngawuh prime lho wong wingi buka nang nyung
Kowe wong 70 ngomong kaya kowe kabeh. Akhire putri-putri terutung ana muni ngawok-ngawok. Orang ngandelan takon do mana? Matur kabeh wong 70, "Sen, niki tiyang 70. Kula taksi ngarane wong mboten mungkin. Wong-wong siji bukane bareng dadi 70 tekane kabeh. Ki apa dalile?" Sing takon dalil jawabe nganggone gampang. Kebeneran waktu niku padang bulan. Ya, wong ya. Padang bulan nang doleme nang Baghdad kuwi iso nang daerah kana ya iso. Bulane mencorong nemen. Pan trawe kira-kira niku lubar trawe grembug masalah ketemune buka bareng. Ya wis. Saiki padha yo metu. Bawa paskom ya. Tali-tali banyu sing bening, nggawa baskom metu nang lan wong 70 wis. Kowe baskome dideleng. Anapane katon apa? Wulan se. Nyong pantakon. Kowe wong 70 muni ana wulan. Wulan pira? Wulan setunggal pisane wong 70 muni ana wulane kabeh. Ya wong bodho kudu didalili kaya ku. Ora usah nganggo lah sampean ditubung bodoh ngundurin wong iki muri wong cerdas-cerdas kowe dadi nek kowe baskom kan karena wong bodoh-bodoh kulo pikir iso iya ngodalil ora ngandel sih lha niku lah kira-kira ngger sampean tak dalile urung karo ngandel wong siji jadi 70 kudu nek ngene baskom guyurna ayo pegaya uwe. Niki dadi dalile dalil sing gampang bae Kanjeng Syekh maring muride wong 70 waktu kowe merasa ngundang ngaturi buka-buka kabeh tekane kok. Lah niki lah dadi ruh itu cahaya. Mboten kenging digambarna kaya napisike kaya niku. Dadi ruh ketika lepas itulah ruh. Ulane ana kadang-kadang nyong pantakon sampean yen lagi bekas pacare bojo ya saiki ya. Sering ditemoni diwene nyong pantakon. Kowe kira-kira takon kon bengi mene takone ora buat sare sama. Anjok beli wae fisike. Guyung-guyung ya ini kae. Berarti yen kaya gua ri pacaran ya. Ya, sering ngimpi sing dongane muga-muga bermimpi yang indah. Lah nek kok mimpine indah dikabul sing teka pacare terus. Lah niku kula namung go paham namawon. Orang yang masih hidup, ruhnya bisa datang. Niku, logis niku. Nggo dalil apa maning Kanjeng Syekh kok wong siji jari pitu. Lah sawengi sampean ketemu karo wong 27 angel beli sih. Ngimpi nyong ketemu karo kiai-kiai. Ngimpi duduk ngula ulane pira sing teka wong lima ngimpi ketemu ula. Niku ruh. Jadi ilmu masalah ruh nikula antara lain. Mulane aktivitas kula panjenengan ruh dimereke tulisan la ilaha illallah cara dikerjaare supaya bener. Ngoroe bisa kaya Kanjeng Syekh. Amin. Dadi sing ana la ilaha illallah sing waktu dikir bener la tulisan la malik ilaha nang sebelah kanan illallah kiri tulisan illallah la ilallah kuwi tulisane ngroe sampean ana. Amin. Tapi ari ngrasakna bener. Angaruhur lanet dok ilahan ilangai logo ilangai yang mulat dok. Jadi lengkap. Jadi wilayah yang roh sing anala ilah ilogo membekas nang roh. Kui gaya gue. Lengko tulisannya ana. Ya ya ni gue bekasnya di bidang masalah ruh itu tercatat. Ulane kulo panjengan wau sing tersirat wanan setunggaling mangkoba. Wau merupakan jeneng sing tipun Ismul A'udham roe panjenengan dicetak jeneng pangeran waula illallah. Amin. Muga-muga kaya ulahe Gusti Allah mulyakna maring Kanjeng Syekh Allahumma. Amin. Sebab Kanjeng Syekh makom sing Ismul A'udham niku sebab roe. Tapi amal kodir desane sampean ya masa kelakon kaya ku. Ya. Jadi yarana wong Abdul Qadir sing sampean berpokoetan anak Abdul Qadir ya juga Abdul Qadir gitu. Ya niku sebab ruhnya nikulah gambarane koyok niku mulane monggo kita kembali
di bidang amalia kita sudah ditalqin, tinggal memelihara sehingga makom oleh kalimat-kalimat thayyibah qala wau membekas. Sehingga niku yang bekas kaya kuwe digawa turubian la ilaha illallah mulane setan bimanjing. Bisa rasa sampai bingung sawe bukan ana sing nyemplak bodine sing mbok loh. Roe niku ning dinde ora. Darane primen sih. Wah niku. Nikulah antara lain wonten mangkoba kala wau teorine teng Al-Qur'an wau Gusti Allah wong mau wong sing kaya niku anak imane terus takwa lah sing kaya niku wau Allah taala janji maring wong iya sing dadi wali lahumul busra lahum niku wong-wong akeh sing diangkat aulia hume busra kowe kebungahan lah kowe termasuk kanjeng ngebusra sing Allah diwen kurang orang kebungahan tok kemuliaan namun busra fil hayati dunia wa fil akhirat dunia ini yang akan diangkat kewalian. Amin. Tapi ngangkatnya anak sing masyur, anak sing mastur ibarat polisi dikulah intel jadi sama ada urusan pangkat wali apa orang usah anaknya wali santri ya orang apa-apa. Niku gambarannya koyok niku jadi aulia sing dirahasiakan niku kata boten masyur mugi-mugi kula panjenengan kanthi oleh belajar pikir wau sesuai Quran kehendak Allah boten kehendak kita insyaallah mugi-mugi dipun ijabai kanthi pengajeng-ajeng kelubaran barokah para roe guru-guru termasuk kemuliaan Kanjeng Syekh lan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma fikra wa mitariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli 'ala